Suro kapan betul mulut kedelapan kedelapan kejep rumah poso awal telur besar ya tiba kene dan bawahnya kesel ngawong gue lagi metu kesel kene saya di demo ibu ya omongan yang gurih kok kesel oke intinya pak pinten pak najan wujud demo paksi Martiati terus langsung bujang ngomongan karo bolone bikin bowo tambahi ngono lho iki wis agawe taline branto halus manis nang kuning. Nah, mulane kok tibane podang kuning ki Mak Mariati nggih. Nggih. Oh. Ebo bunga ing atiku. Yanding bisa podang kuning kagem Bu Mariati. Kok ceno wis kudu joget joget iki nek ngono wis ya esok awan ning omah wis ora krasa kaluluran sing tak sayang mubeng-mubeng miteran goleki ora krasa esok